bantuannya pemberi lembaga dere koyo ngene petugas montor kloneng utawa damkar kabupaten Sampang pas marine oleh repotan ta kewarga saitaran polae digegerno sijing nyambek sing nyasar nduk jero jedenge warga dalan Rajawali gang siji kutho Sampang Madura Tim damkar iki langsung mudun nanggon kedadian perkara utawa TKP gawe nglakokno evakuasi kewan umbaran iki. Sak durunge diiruhi siji nyambe iki wis mbadok siji PTWE warga kono. Tapi pas kepek mbare sing duwe pitik, nyambe iki langsung diuber ambek mlebu nang salah siji OMAI wase warga kono. Sauntara iku warga njaluk nang sing duwe omah gawe neleki nyambe sing mlebu nduk jero Gak suing nyambe iki kepek sing duwe oma singi dan duk njeru jeding. Sangking gede nih, sing duwe oma kawaden terus nyeluk petugas montor klonen gaeng ngelakokno evakuasi. Uh, M. Maftu Fahdur ngomong, upaya evakuasi sing dilakokno petugas damkar melakus paneng. Petugas sempat kangelan polai ukuran nyambe ancen gede. Dari... Sak setengah jam ngelakokno upaya, akhirnya nyambek kasil dievakuasi mbare alat khusus. Sak ini kasil dievakuasi nyambek iki dikek nonang porowong wong sing seneng kewan reptil. Ahli mudor JTV.